joget kaya mau bener. Langsung. Contohnya kamu. Tak wenehi Bang Mekar. Bang Mekar apa? Tak wenehi hadiah. Dapat door prize. Bisa ora? Bisa gak? Bisa kowe. Oke. Kasih contoh kalau tak contohnya sih. Aring-aring biakar gedang campur sawi. Diam orang biakar dulu sempedot. Iso ora ta? Iso ora ta? Arep tak ubengi ora iso-iso ta. Ngene lho carane cah pekok. Ngene ape tak tok ning ngono malah kowe iku cah cengos dhewe. Nggo contoh. Aring-aring biakar gedang campur sawi. Ya orang jangan dulu Enak koyo ngene. Enak. Nyeri lho. Diunyer Diunyer sik. Aring-aring biakar gedang